Nuwun pangapunten kaya snack ngeten niki mawon. Niku wong edan niku ditekoni iki apa? Ora ngerti, Pak. Mongko jano niki emping. Niki napa? Sosis. Mboten ngerti wong edan niku nggih mboten ngerti. Mongko niki asline jenenge sosis. Lah nek ngeten niki napa, Pak? Ora ngerti aku ya. Lho, tunggale niku berarti yo. Berarti aku karo kowe rombongan. Nggih, Pak, rombongan edan ngoten mawon, Pak. Gareng edan. Galange ya melu edan. Berarti ya sindene melu edan. Ngerti dalange edan, dagelane edan kenapa kok disindani? Dhek melu edan berarti. Ya berarti ora mung sindane ora dalange ora dagelane. Lah sapa? Pengrawite niku nggih edan ben kucluk. Lah kok iso? Lah nek wong edan-edan kok ditabuhi. Oh, dadi kabeh sak panggung edan kabeh. Edan kabeh. Heeh. Lek ngono kowe madake Pak Wito. Pak Wito napa? Sing nanggap. Pak Wito niku bijaksana, Pak. Loh, kok bijaksana? Lah wong edan-edan dilumpukne kon main disangoni, Pak. Bijaksana yo dadi duit tok, Pak. Lumayan sak setelan pisan. Nggih, Pak. Kula wis kemringet nek angel titeno tak tinggal mulih kula. Niki dalam rangka tasakuran pernikahan Mas Pak Wito karo Ibu Mariati. Wah, pernikahan emas luar biasa, Pak Suwito, Bu Mariati. Mencapai di titik pernikahan emas bukanlah sesuatu hal yang mudah. Leres. Melalui proses nggih menika keluarga yang sangat luar biasa tentunya. Banyak cobaan, banyak godaan, namun beliau berdua mampu menjalani sampai di titik pernikahan 50 tahun utawa pernikahan emas. Tepuk tangan terlebih dahulu untuk Pak Suwito bersama Ibu Mariati. Ngeten niki sing mari geter kula ngeten niki, Pak. Kok geter? 50 tahun pernikahan emas niku lah luar biasa iso bertahan to, Pak. Nggih. Mula nek 50 tahun diarani emas. Lah kula niku monel men mboten pun bubar, Pak. Perak ya urung. Belas kok perak. Nggih. Mula niki iso kanggo tulodo marang liyan panjenenganipun Pak Suman. Mboten nuwun sewu jenengan riye lak teng Palur Karanganyar. Aduh iki. Lah sakniki kok pindah teng Wonogiri ini sebab napa? Lah kula asline mriko, Pak. Asline mriko. Asline Wonogiri. Nggih. Nggih ten Palur niku lak riyen mbok wedok. Nggih. Nggih. Anak-anak telu terus akhirnya 20 tahun omah-omah anak-anak telu terus kula pindah ten Wonogiri. Lah garwane? Anu, transmigrasi bablas umroh, Pak. Alhamdulillah niku ngibadah sae niku. Ganjarane gede niku. Ganjaran gede iki nek transmigrasi tenan nek umroh tenan. Lah piye to? Minggat. Minggat pamane dadi TKW ana Malaysia ning Hong Kong, Cina. Wah, kuwi apik pahlawan devisa negara niku. Ngentukke dhuwit. Ngentukke dhuwit. Niki minggate gondol wong kok. Entuk dhuwit ngeten niku. Ah iya, wis disyukuri, Syukur, Pak. Kula bersyukur malah enteng sanggane kok ngopo. Lah kok enteng? Lah ranti bojo malah ranti beban kok, Pak. Lah lek butuh terus piye? Tuku. Elek. Maksudnya misalnya butuh sego ngoten lho. Orang liwat dadi tuku teng warung. Misalnya butuh napa ngoten tuku ten warung ngoten lho, Pak. Oh iya, lek ngono ki apik mak tratap tak kira tuku sing maksiat ngono ya. Lah mboten gareng anak buah Pak Yoyok niku istiqomah, Pak, mboten neko-neko, Pak. Amin, alhamdulillah. Asmane Pak Suwito yen cara Jawa, Suki luweh Suwito iki komplite iki tegese lak nuwun sewu wong sing bener-bener ngabekti. Ora mung ngabekti kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa ning uga ngabekti karo tangga teparu kiwa tengene. Mula raneh ramoka panjenengane bebrayan nganti 50 taun ditresnani karo piyai akeh ing Laladan Purwosari sing ngestrani rawuh semene akeh kuwi Suwito. Nggih, Pak. Saiki lek per huruf piye Mas Gareng? Lah dalah aku wis batin iki mau mesti kenek ngene iki. Ora jenengan lek kepinterane kecerdasane lek bab kuwi. Niku lek riyen, Pak. Saniki pun bodoh, Pak. Ora, bab bodho ki mergo lek ora kulino diasah cara parang utawa cara lading, lek kulino diasah meneh dadine ya apik. Suwito S. Suwi kalih to persuku, Pak. Persuku. Oh ya. Su menika sugih katresnan. Panjenenganipun Pak Suwito sugih katresnan ya tresna marang garwa, putra lan kulawarga. Betul, nggih. Nggih, niku su. Wi. Halo, Wi. Nggih, Winarno nembe mikir alon-alon. Oh iya jenenge Winarno. Nggih. Nggih. Gareng Winarno. Lagi to, Pak, lagi to, Pak. Leres. Oh, ya kabeh iku kudu nganggo dipikir. Salah menawa salah muni wong iki taruhane iki kesejahteraan urip kok, Pak. Iya, nggih. Wi. Wi menika witing katresnan saya ngrembaka saya
lebur nganti ngancik pernikahan 50 tahun langgeng katresnane, langgeng bebrayane. Mantap. Ngono kuwi, cocok aku seneng ngejak kowe tegese ora wirang ngoten Mas Gareng. Dereng kok, mengke saged kewirangan. Dereng kok. Ora bakal. Wong ki ora mesti kok, Pak. Nggih. To. Nah. To. Nah. To. Tondo iki sing diarani keluarga bahagia sejahtera sakinah mawaddah warahmah sing iso kanggo tepa tulodo anak lan putu-putu lan kabeh para kulawarga. Iya, nggih. Aja marem dhisik wong bebojoan lak kakung karo putri tegese Pak Suwito karo Ibu Mariyati. Mariyati mati tenan iki. Dalange kecerdasan dagelane wis level veteran ngene. Pokoke kudu iso. Ya, terus. Ayo, nggih, manut tunduk karo apa sing dadi perintahe Kang Garwa pinangka guru laki. Oh, Bu Mariyati. Wong wedok kuwi kudu tunduk patuh taat karo garwane. Contone kaya beliau Bu Mariyati. Betul. Niku Rina wengi mung ndedonga amrih lestarine kulawarga mulyane anak lan putu. Ya. Alon-alon. Yakin apa sing diusahake, apa sing diprihatinke bakal nuwuhke kautaman kamulyan kanggo keluargane. Terakhir B. Sik to, Pak. Wong karo siji nek. Iya alon-alon. Nggih. Tibane syukuran wayangan ditanggapke syukuran pernikahan 50 tahun ditanggapke dalang kondang Ki Cahya Kuntadi alias Pak Yoyo. Iya, kanthi dagelan ora mesti Pak nek wengi niki gareng tralala. Nek ndek ini gareng pacitan. Ah iya. Berarti apal men. Wajane mengikuti ora. Mengikuti wong kula ki fane Pak. Kalau kuwi ngefan nek kalih Pak Yoyo niku ngefan kok. Ning pancen mboten kok terus saingan secara tidak sehat niku mboten. Nek kedah saingan sehat. Mergo gareng sakniki lak kathah. Gareng Semarang wonten, gareng Purwodadi enten. Gareng Pacitan wonten. Mojiroji. Nggih, terus Mojiroji enten. Nggih, kathah sanget. Enten. Adu keterampilan. Nggih. Nggih, kabeh niku nut kadewasanipun, Pak. Nggih. Ngoten dados nggih menawi kula mengke damel wirang Bapak sak kanca nggih nyuwun pangapunten. Nggih. Ning jenengan minggah panggung sandanganipun kados mekaten pun kula marem. Tegese wong mirsani percaya diri Mas Gareng. Nggih, Nek nun sewu ira-iran nggih dhuwur terus nggih klambi jarik mboten masalah. Jenengan satu-satunya dagelan yang memakai gelang emas di kanan dan kiri. Longko lho golek dagelan ini. Nggih lho Pak, wong jenengan piyambak ingkang ngendika nyambut gawe iki sithik entuk sithik akeh ya tetep dicelengi, ditabung lak ngoten to Pak. Syukur nggih. Niki kula tumbaske mas-masan ngetokke. Dadi apa sing dadi dawuh Bapak ki kula estokke ngoten lho Pak. Niki asli kok Pak. Asli Mas nggih. Asli semprotan Pak. Niki nek pun kena keringet pun nanyak teng selekit ngoten niku. Lho niki separo pun biru lho Pak niki Pak. Wayang ngelapi nek mboten dilapi niku ten kulit barang melu ireng ngoten niku. Mbok sing sembodo wong awan bengi tanggapan terus ngono kok ya. Estu niki lho, niki pun enten gudike. Badhe bibit gudik pripun? Nggih. Kula golekne kanca Mas Gareng. Nggih, kula manut Pak. Nggih Mbak Birgita Ayu. Ayo, iki ana pamundhut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam Pak Dalang. Kula Mbah Untung sing mbau reksa. Apa ki? Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagu Sesideman kula aturaken dumateng Pak Suwito. Matur nuwun Pak Dalang. Wah nggih. Ya Nduk Birgita Ayu coba kaya apa men jumeneng tukung. Ayo coba. Yuk. Senang
biasane iki ben kenal. Berarti dadak kenalan. Loh iya, pepatah mengatakan tidak kenal. Loh iya, pepatah mengatakan tidak kenal maka tidak nikah. Tidak sayang. Lho wong kenal kok mung disayang tok ki lelaki apaan? Nek nyat wong lelaki tenanan yo nikah apa kenal terus dinikah ora disayang tok. Ngono ya. Bener Bir, bener kuwi. Kuwi pelajaran yang baik kuwi ngono kuwi. Nah, Lah nek kok wedok tuh harga diri ya Pak Yoyok nggih. Leres. Nang ki ora mung kenal terus disayang tinggal lunga, kenal disayang tinggal lunga. Nek nyat sayang tenan apa kenal sayang terus dinikah. Tanggung jawab. Tanggung jawab wong. lah nek ditengi tok piye? Loh, lah iso enak kalau ditengi terus ditinggal terus piye? Lho kuwi fenomenal lho, reng bener lho, banyak Loh. terjadi ngono kuwi lho. Banyak terjadi wi. Terus ngono iki piye? Ya wis tak. Berarti wong lanang sing kebangetan ngene dudu wong wedok. Ya padha wae wong wedok. Lah nyapa wong wedok? Lah kok apa gelem ditengi? Loh. Lah digudhok. Lho nek carane lah ya ora meteng sik lah ya iso carane. Lah carane piye? Ya nganggo apa to apa. Ayo, mula contonen kaya Pak Wito karo garwane kuwi. Nggih. Sing jenenge katresnan kuwi kanugrahan suci saka Ilahi kanggo srana keselamatan menungso donya tekan akhir. Lah kuwi katresnan. Nggih. Mula leres ngendikane Pak Yoyok iki ora mung sekedar bojo ning jodoh. Lah kuwi. Luar biasa langgeng sampai 50 tahun pernikahan emas. Lah niki mangke bar pernikahan emas napa oleh Pak nika? Mau apa jenenge kuwi berlian. Berlian. Heeh. Berarti tahun ngarep oleh Pak niki. 100 tahun. 100 tahun ngarep iki lho. 100 tahun melih. Nggih. Oh nggih pun, monggo nderekaken mawon. Derek sapa? Iki lho Bir ana sing ngersakake ya kuwi Dereng kenalan apa, Pak? urung to? Oh, Oh iya. iya ding lali. Nembe ngrembug meteng wae lho, Pak. Oh iya. Kenalke kalih sedulur-sedulur wonten ing Ngimput desanipun Purwosari. Sari. Nggih. Tuku pandan karo kayu. Perkenalkan saya Birgita Ayu, Pak Bu. Alamate ngendi? Kula aslinipun Kediri, Jawa Timur. Isih sekolah apa wis ndek bojo? Mboten sekolah tapi dereng gadah bojo. Maksudnya wis lulus. Oh, maksudnya wis sarjana. Sarjana Wis rampung seni. sekolah. Ning urung duwe bojo. Heeh. Dieling-eling. Apa? Engko nek kenal kudu disayang terus nikah, ora entuk meteng. Dieling-eling. Dieling-eling. Iya, iya. Eling-eling. Aku wajarana ya. Oh, tenan, Nduk. Kok gareng kon ngajari dhek remuk malah kon ngajari ora. Nggih. Sesideman Bir. Oke, Ayo. Pak. Nggih, coba kaya apa sak bawane men digatekke karo Pak Sak Gareng. bawane, Pak. Nggih. Wiwitane anderek sang peke. Artekno ngene iki, Mas. Ben ketok kecerdasanmu dibandingke gareng-gareng liyane wi mau. Wiwitane Anderek sang pekik. Angel ra. awalnya ikut Sang pekik. itulah sang pekik. Piyayi sing ganteng Jatmika. Lho lah nggih, sang pekik niku piyai sing ganteng Jatmika. Betul. Putrane Pak Anom Surata. Oh, ini ngangge sembodo mburine. Ayo. Dalange Winong iki, ayo. Neno. Ayo. Priya bagus kang ngolah budaya Artinya Pria tampan yang senang budaya. top. Betul Pak Yoyo? Leres 100. Contohnya nek saiki napa niku, Pak? No? Sing pria bagus sing seneng olah budaya niku Kanca contohnya pengrawit. apa? Oh, pengrawit. Pak Dalang. Dalang. Niku termasuk Oh, iya. sing olah budaya. Gareng olah budaya kok ora mlebu. Ulah mergone ora bagus. Oh, berarti khusus sing bagus ya. Oke. Wong nek ngrumangsane awake dhewe paling bagus kuwi sing kleru. Oh iya. Iya wis, Mas.
Mojiro Sawan menyang kutha gedhe. Artinya datanglah ke kota besar. nah ya Wah, aku angger rapal ngono gleling kok, Pak. pripun Angger rapal ngono banter gleling ngoten. lek rapal Nek rapal pucet ngoten, Pak. Lah wis pucet no sampean. Heh, Lagi wis pucet. iki ora, iki pancen oke kira pucet iki, keputihan. ah iya ya bir Bandarat terus kayong Sehingga tuannya merasa tertarik. nah betul Loh, betul. kula, Pak. Nggih. Pripun lulusan Eskari ngeten iki, Pak. sarjana karawitan sampean. Sarjana Mas. karaoke, Nduk. malah ora Selendang kuning kang saking ukir. artinya Selendang kuning yang dari gunung. wah ya wukiri gunung ya Nggih. Maksudnya piye kok selendang kuning kok saka gunung iki? Lah kowe ra iso to? Ora mudeng to kowe? Gak mudeng piye kok? Waduh, ngene, nek ora ngerti takon karo sing ngerti, Nduk. Heeh. Nggih. Piye? takon bir Aku ya tak tekon sik. Selendang kuning saking mukirne napa? lah kok ora kok jawab piye Lah kula mboten iso, Pak. saya muni piye mau Nek ra iso takon Takon sing- wajib takon karo sing ngerti. heeh Lah dek bir kita kan tanglet kula. Ah. Kula lak ora ngerti, lah kula tanglet pake. takon sing ngerti Nggih. oh iya aku ngerti Lah nggih kula tanglet pake. Selendang kuning saking wukir niku napa, Pak? selendang kuning itu adalah gambaran seorang wanita Jawa yang cantik yang berbudaya yang asalnya dari pegunungan Terjemahane dawa ya, Pak, selendang kuning niku. ben cetha Oh, lah nggih. heeh Niku wau, kata-katane niku wau, Nduk. Jadi selendang kuning adalah gambaran seorang wanita Jawa yang cantik yang dari pegunungan. nah kowe Betul, Pak? betul 100 Tak eling-eling. Piye mau piye? Selendang kuning kang saking piye-piye? Adalah pripun, Pak? ketara wis tuwek ngono wis lali ora Metu ki aja ditekokke meneh. Kok ngenteni sik, nek wis bar metu ki ngenteni sik. Ngenteni aku hening tenang kok iso mikir meneh. Lagi iso metu neh. Heeh. Sing metu apa nih? Pikirane lho, pikirane. Oh, pikiran. malah ora Bar metu kok kon metu neh. Suara kurang permana. Suara kurang begitu jelas. ya Ning wasesa ngungrum. Tapi pintar hangungrum. Loh, lah iya piye apa artine? Hangungrum itu menarik hati. Oh, berarti pinter menggoda ngono. Lah, ngono karepku ngono ya. merayu Merayu Oh, lho, merayu. merayu. Merayu sehingga menarik hati, ngoten lho. Arep ngomong rono kok angel men. Niku, Dik. Waduh. Artinya niku, Dik. DIY Yogyakarta dan sekitarnya. DIY kae ora terus bir Angung romarang bendara. Merayu kepada tuannya. Berarti sing wedok meng selendang kuning kang saking wukir meng Heeh. kuwi Kuwi pinter Merayu. merayu terhadap tuannya. berarti wis sing kleru sapa? Sing kleru, ora ana sing kleru, Nduk. Oke nek sing kleru. Ora ana sing kleru, pancen donya ki ana sing dirayu, ana sing rayu. Oh. Nggih ta, Pak?
Lah kaya Pak Yoyo karo Bu Kesi iki nek ndek ben Pak Yoyo iki ora ngrayu Bu Kesi ya ora dadi. Ora ngono. Ora ngono. Sing ngrayu Bu Kesi mbiyen ki. Oh, berarti kualik, mula aku ora nembus. Oh ketara tukang udu nomer kuwi ora. Kula pun mboten, Pak, pun mboten. Syukur lek wis ra udu. Mung titip. Wis kancane lek kuwi ora. Ya Bir. Ya Sulestia pijer ngencangake alis. Ayo, apa artinya? Dia Sing-sing-sing. Sulistya. Diah Sulistya adalah perempuan yang cantik. Hah? Ngincangke alis itu memberi kode. Ayo. Signifikannya piye dengan alis? Piye? Ngono, Pak. Ping, ngono, Pak. Piye? Ngono. Kok sandas? Nek ora ono ra iso, Nduk, kudu ngene. Aku ngene iku ndasku melu kabeh, Nduk. Ayo. Ngincangke alis ngoten niku. Terakhir, yuk. Terus no sesideman. Becik paten nono timbang Kejawi kula aturaken dumateng sedaya para lenggah ingkang kepareng rawuh wonten dalemipun Pak Suwito. Ugi kula aturaken dumateng para kadang para bolo-bolo ingkang kepareng monitor lumantar streaming Kuntadi Channel. Wah ya lumayan akeh ya. Kaya ngono ki matur nuwun katresnanipun para subscriber Kuntadi Channel. Ya. Ya Nduk, Bir. Uripana kutak
Oh. matur sembah nuwun Genduk Birgita Ayu Made in saking kota Tahu Kediri sampun ngumandangaken sesideman Mas Gareng. Cih karya Mbah Haji Sukron Suwondo. Inggih, niku penting, Pak. Dadi sing nembak tembange napa nek saged sing ngripta niku nggih disebutke. Nggih. Nah, ditambahi dongane Abah Sukron Suwondo pinaringan sehat walafiat, awet sehat, awet momong anak putu, awet gagah. Amin. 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 Matur nuwun pandunganipun Mas Gareng. Alhamdulillah nggih. Nggih. Lah menika malah babar pisan mboten duga mono. Kala wingi menika sampun syukuran wayangan piyambak sesarengan kalian Bapak Bupati Madiun Pak Hari Wuryanto. Lah kok ripalungguhan samangke Bapak Wakil Bupati terpilih Madiun Bapak Dr. Purnomo Hadi kepareng rawuh wonten dalemipun Bapak Suwito Mas Gareng. Wah, luar biasa. Tondo yekti menika Bapak menika nyawiji kalian warga masyarakatipun lahir lan batine. Nggih, mongko niki benten kabupaten lho mongko niki. Lah nggih. Nggih mergo niku nggih dawuh jenengan leres mergo pancen piyai merakyat, semedulur dasare ya Pak Wito niku pancen piyainipun grapyak kancane akeh. Leres sugih sedulur. Nggih. Nggih. Panjenenganipun tasih teng lebet napa sampun ketinggalipun longgar? Oh, taksih. Oh, sampun longgar. Nggih. Alhamdulillah. Sampun siap. Nggih, menawi longgar nuwun sewu dumateng pepunden kula Bapak Purnomo Hadi. Mriki pinarak wonten ing pepanggungan
paring dawuh kangge nentremaken swasana lan paring pangestu panjurung dumateng Bapa Swita sak keluarga. Ya. Bapak Purnomo Hadi. Ciri khasé Madiun panas-panas mlaku. Mangga. Yuk, diaturake. Dados. Tepuk tangan kagem Bapak Wakil Bupati Madiun para kadang. Matur sembah nuwun Mas Galang Mas Cahyo. Jane seminggu lak wingking nika jane pun kepanggih kok ya diunggah neneh to Mas Galang. Mboten dados menapa Pak niki tandha yekti bukti tresnane Pak Yoyok kalian panjenengan Pak Purnomo. Paling-paling bedang dalang neng Madiun paling. Walah mboten salah niku Pak. Mboten salah Pak. Matur sembah nuwun Mas Dalang niki mugi-mugi Pak Swita kali Mbak Pariyati niki dados contoh tauladan katen kita sedaya nggih. Amargi bebrayan niku kedahe nggih sing harmonis. Harmonis. Mila saking menika mangke muga-muga sedaya mawon contonen ora sah pernah satru-satrunan. Keluarga niku nggih keluarga sing harmonis. Terus nek saged niku nggih yo rabi iki pisan ae Mas Gareng sampean. Pisan mawon nganti kukuting yuswa, Pak. Yo kedahe nggih ngoten. Ngoten nggih Mas. Jenengan nuturi kalih Gareng niku pas. Mergo niku pun pindho le rabi. Kira yo meh tambah nah. Wah, mboten Pak. Sudah capek, Pak. Ya kebetulan ora neng sing gelem Mas saya. Ning mboten kok krana Mas Gareng niku nakal, ning pancen nggih lelakone kedah mekaten. Iya, sok ganteng. Nun, sok ganteng. oh, sok ganteng. Iya, gek dhuwit jane ya ora pati duwe. Mboten. Duit nggih pas-pasan, rupa ya pas-pasan. Delalah kok ya masalahe ten kula lak ngoten Pak. Lah nggih ya akeh sing dihapusi ngono lho. Monggo Pak. Pak, niki luar biasa lho Pak Purnomo Hadi, Wakil Bupati Madiun ning Sonjo utawa Tetile utawa Serawung kalian warga masyarakat wonten ing Ponorogo Pak. Luar biasa. Niki tegese punya hati merakyat tidak membeda-bedakan. Kaya beliau Pak Purnomo Hadi menika. Luar biasa. Ning ngati-ati Pak Purnomo, anggere dagelan omongane kados ngoten niku ngati-ati. Mergo wajahe pun mboten kaya Gareng malih kaya kotak amal niku. Ketingale ngoten Mas saya. Mboten wong menawi bapak niku mboten usah nyuwun niku bapak pun pirsa. Ya ta. Nggih. Alah Pak, ora usah isin-isin. Mboten Pak, mboten saestu pun kurang cukup Pak, pun kurang cukup pun matur nuwun.
Nggih. Niku pangapunten kalian Bapak Sugito rencang menapa, Pak? Menika kebetulan mantune Pak Suwito niku sederek kula keng Lembean. Oh, Magetan. Nggih. Oh, sedulur kantut. Nyai kula niku saking Lembean niku sedereke Pak Kadimun niku putra mantune Pak Suwito ngoten. Pak Kadimun niku? Nggih. Lah niku Pak Lek kula. Masa? Lah. Sik. Kadimun sapa? Lembean, Magetan. Oh, lah nggih. Ngawi. Ngawi. Oh nggih. Dadi Dulure kula Kang niku Gareng niki Pak Kadimun Ngawi. Nggih. Dulurku Pak Kadimun Lembean padha kadimune. Lah nggih, maksudnya sing saka Ngawi niku kerep dolan ten Madiun ngoten lho, Pak. Wah, wis. Sedulur dhewe, Pak. Ya wis pas. Nggih. Lho kalau dulur kowe wong mampu kabeh, Pak. Mal Pak. Ngono ki lho Pak saya. Nek ora wakil bupati ini ora didaku dulur gitu. Ah nggih ngoten. Biasane langgar piyai enten piyai pejabat ngoten nggih nyedek-nyedek ngoten. Alah napa lho dadak mboten sah pun mboten sah. Sedulur kok dadak arep nyangoni mboten sah. Tenan ra gelem tenan. Walah mboten sah ragu-ragu, Pak. Malah nggih. Badhe kepareng nyekar napa nembang. Nyekar ki mayite sapa kok nyekar? Nembang ki aluse nyekar ngono lho. Tapi nek kula niki amargi wau mun krawitan sedaya Mas Jaya. Nggih. Nek kepareng dandutan ngono piye ki ya? Aja meneh kok ndangdut, Iya. Pak. Pak nek mung rombongan Pak Yoyo niku krawitan oke, campur sari oke, pun dangdut oke, yasinan menoke kok, Pak. Alhamdulillah. Tegese niku dididik agama luar biasa kali Pak Yoyo. Alhamdulillah. Penting keluargane sakinah mawaddah warahmah. Monggo Pak, monggo. Amin, Nggih, amin. amin. Nggih, monggo. Kono sedo sakinah ya kono, monggo. Oh. Nggih. Sakinah. Pokoke penting niku golek wong ayu. Lintang asmara kagem sederek. Wah, wis ganti ta lagune, Pak. Wah, biasanya jambu alas kok lagi. Munggah nang Lintang Asmara. Apal wong kula sedulure, Pak, sedulure. Monggo, Pak. Ya iki Nduk sing warga anyar iki Mbak Mutiara ya asmane. Pangapunten Pak Yoyo. Nggih. Napa mboten kersanipun Bapak anu ingkang ngersakaken piyambak ngoten nggih, Mas. Bapak biasane kan pekewo. Oh, pekewo yo duwe. Wah, aku nyepakne iki loro ku yo nggo awakmu tok. Lah nggih lah ya kene iya nek ora ndang-ndang ya. Ya Nduk, Jumeneng. ngancani Pak Wakil Bupati lho. Iki spesial lho. Nggih nyuwun pangapunten Lintang Asmara kagem panjenengan sedayanipun. Nggih. Wong ayu tresna mukinarya tamba susandra ning batinku. Sedap dipaske kalih larasipun. Remenane langsung niki. Nonon? Remenane langsung. Kosek ampun kemrungsung Pak ngangge pemanasan. Nggih. Puas Nek titik suwantene sae Pak nih sampe. Sae. Tur apal Lintang Asmara suwantene kong wah. Iya. Biasane karaokene ten pundi, Pak? Mare konangan Kang Gareng. Monggo sarengan Pak Wakil diaturake yo. Lintang Asmara. Nggih. Semanten, Pak. Yuk. Monggo, yuk. Wong ayu Ya, kuwi. tresnamu kinarya tamba susandra ning batinku. Ayo Nduk. Asli Nduk. Wong bagus antep narasa hatimu tresnaku tulus Ya. Semangat nggih Pak Purnomo, semangat pasti bisa nggih. Sudah tahu peraturannya, Pak? Cobi disebut nih peraturannya nopo. Tidak boleh pukul bagian dada. Pas. Iya. Monggo Lintang Asmara bersama Pak Wakil Bupati Pak Purnomati. Nyacos. Oh. Thank you.
hati setiaku bisa handuani marang Satya Sulaksmi yang Bathara Ratri mengeling manis ati setiaku bisa handuani marang Satya Sulaksmi Tersembah nuwun Mas saya. Nggih, Jan, ngajengi keluarga Purwosari niki rasane wayem. Nggih, nggih. Estu to, Pak? Saestu. Jan yo gredeg.
pindah Purwosari mawon pripun? Ya aja akeh dilantik dadi wakil bupati Madiun kon pindah. Mriku tetep mriki nggih tetep ngoten Pak. Penting Mas Gareng kaya awor karo Mas Gareng ayem. Ayem Pak, awur wong mampu niku ayem. Tiara wis salim kalih Pak Wabuk dereng. Dereng. Sungkem. Tenan iki kok pokoke tinggo. Napa niki? Lho, wong jeneng Gur sungkem Oh ya Allah ya Allah ya Allah. Biasanya nek putih-putih enten iki lebetnya enten isine. Mboten niku kosong blong. Sungkem melu nduk. Jenengan nyobi, jenengan nyobi. Ayo Pak, bekti sungkem kula, Bapak sehat selalu panjang umur kakar rezeki dibresani sak pepadane. Iya. Penting pinaringan slamet anggenipun makarya rampung tutup boten wonten arangan sungkan menapa. Wonten lepatipun kula nggih nyuwun pangapura nggih Pak. kena nggo sangu rabi neh, Reng. Angsal napa, Pak? Hah? Angsal napa? Entuk donga. Matur sembah nuwun Mas saya, matur sembah nuwun sedaya keluarga Purwosari. Mugi-mugi tansah rahayu wilujeng sedayanipun. Sekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Biasa, Bapak. Ji. Nggih, sehat selalu. Salam sungkem kagem Pak Ari nggih. Pak Ari wonten dalemipun sampun wayangan. Jenengan dereng Pak jenengan. Ndek beres timbali ning rumah sakit kok sembah nuwun nggih. Sehat selalu, amanah barokah nggih. Luar biasa menyempatkan diri sampai Nggih. tugasipun kathah sibuk tapi mergo rasa katresnan kalih warga Purwosari terutama Bapak Suwito Nggih. disempatkan rawuh malam hari ini. Nggih. Nggih, sembah nuwun lho Pak. Pak Purnomo Hadi, Purnomo Hadi. Artinya Purnomo niku seneng, Hadi niku weweh, tegese seneng sedekah. buktine sinden diparingi. Diparingi sing pun diparingi. Lah kowe? Kula pun diparingi donga, Pak. Pun luwih saka dhuwit niku, Pak. Nggih. Ketok sambat ra ikhlas ngono Wah, sampeyan. ikhlas Pak. Kula pun kanca kalih Pak Pur. Keluarga Pak, keluarga. Kok iso keluarga? Keluarga. Saking trah. Oh, Adino wau. Pak Ngadimun. Nggih, mun niku wau. Pak. Nggih. Sekedhak Mas Gareng niki enten Nawala. Nggih, Pak. Ngatur dumateng Bapak Suwito Sugeng Ambal warsa pernikahan Mas 50 tahun. Mugia sehat selalu panjang yuswa ugi ngaturaken sembah nuwun sampun paring lelipur dumateng warga masyarakat Purwosari. Nyuwun gending lestari tertanda Mbah Lurah Purwosari. Anu, ingkang badhe calang kagem anu, kebalik desa. Empun salang. Oh, pun. Empun. Mei, Pak nggih. Nun? Mei. Mei tanggal 20 Mei. Alhamdulillah. Nggih. Nyicil ayem, nyicil ayem. Kosong niku jenengan. Kosong, Pak. Nggih mang teng griya mawon niku kosong. Lho, mboten katut to, Pak? Lah niki rapate dereng rampung untuk menentukan bintang tamu sinten dereng rampung. Oh, nek Niki kula- kantun perjuangan jenengan ketika dalu niki jenengan bisa menyenangkan warga masyarakat Purwosari mesti sok 20 katut. Abot iki. Ayo kuwi. Ya siapa? Siapa? Ini masih dirundingkan lek dalange pun positif. Nggih. Nggih, ya nek pamora wengi kula ya campur sari awane ra apa-apa. Awan mangke kangge anu kerja bakti kali gerak jalan. Esuk elektron Pak, kula mengke esuke. Jalan sehat. Nggih, sidane niku mengke mboten kerja bakti, mboten jalan sehat, nggih mboten wayangan, Pak, ngoten. Lha maksude? Sidan sisan ngen padha sing ora mangane, Pak. Ya aja mutung ngono kok ya. Melu, Pak, melu kok. Amin nggih. Bapak Suratman, nggih. Serangan nggih. Serangan Sukorjo minta gending. Serangan, Pak. Serangan. Serangan Nggih, nggih. serangan serangan, Pak. Nggih. Lah iya. Iki jane wis enek tandane aku sing kleru sing maca. Lho lah nggih. Serangan. Nggih. Senes serangan. Lah bedane apa? Beda, Pak. Lek serangan itu adalah suatu anu agresi militer itu namanya serangan. Heeh, lek serangan. Serangan niku nggih, menika nama desa, Pak. Nama desa. Oh. Dong ora? Ora dong aku. Nggih. Teraki musik. Nggih, ngersakaken sambel kemangi Roro Jonggrang. Sekian, terima kasih. Sembah nuwun. Iki Lestari, ayo Nduk, Winong Nawangsih karo Mbak Tri Hastuti coba kaya apa. Wis siji-siji saiki ganti loro. Monggo Mbak Winong kalian Mbak Tri. Mbak Tri Astuti. Nggih. Nah.
Kagem sepot, Pak. Sinden Madangkara piye? Sae Pak, sip-sip Pak. Ah iya. Seneng Iki gendut Tiara iki cah kok Narga ta, Nduk? Sampe ndi Sama dalam dalem? itu. Nggih leres Pundi? saking Badekan. Oh, Mbak Deka. Nggih. Cah Mbak Deka. Wau sanjange warga anyar padahal kula pun pribumi mriki lho. Oh. Oh, maksudnya anyar ning Madangkara. Nggih. Oh, nang Madangkara anyar. Nggih. Oh, ya betah ya, Nduk, nang Madangkara. Neten napa kok ngoten niku lho. Yogane bagus-bagus kok. Wis nggih jan lho. Ya. Bagus-bagus enem-enem sedaya. Madangkara ki nek yoga apa tuwa langsung diyasinke kok. Ya ora kaya. Nggih. Kaya Anu betah. Pak Edalah nggih. Nggih. Asmane Pak sinten? Pak Marsudi. Oh, jenengan. Gusti Allah delondong Kenapa? Marsudi ya kowe iki. Kenapa? Masalah Kenal, Reng? Lah halah. Jenengmu si sapa Nduk kae? Sinten Pak Bu? Tiara, Tiara. Mutiara. Gusti Allah, Mutiara Kenapa? nek Marsudi. Iki bapak, Nduk. Lah, iki ta, Pak? Marsudi lak mau meneruskan perjuanganku. Walah. Ora. Dile bapak ya nyangoni kok. Ah, Nggih. Nyangoni lagek golek, mondot. Nduk, lagek golek. Aku ora mbok kepakmu ra apa-apa. Winong, iki saka Tulungagung. Tulungagung, Ya, Jing. karo Mbak Triastuti coba berdiri berpacu dalam melodi. Melodi, biar tak asik. tang tak tang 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 tang. Oke. Winong iki cara buah apa Pak Gareng? Upami buah ngeten iki anu Pak, niku lho Pak, semangka tanpa biji. Wah. Sing nek dibuka sigar biar niku terus ketes-ketes Pak. Lu semangka tanpa biji. Ora usah disigar, niki nyawang tok mawon kula pun ketes-ketes. Lah iki genduk putrane Pak Marsudi iki cara buah. Anake Marsudi niki apel, Pak. Apel. Apel Washington. Wah, sing abang kae. Wabang, nek dibuka wabang terus empur ngoten iki, Pak. Wah iya. Mbak Birgita cara buah. Birgita niki gandeng dhuwur dawa niki jenenge pisang. Pisang. Australia. Iya. Bu Kesi, awas elek tak kaplok. Bu Kesi cara buah apa? Bu Kesi menika umpami buah sing paling mahal. Apa kuwi? Nggih menika anu Pak, duku ingkang saking Amerika diblaster kalian Jerman, kalian Polandia, kalian Blasterane kok akeh men iki. Pokoknya sae to Pak. Nggih. Bang Mulir Ranggo ndas pokoke. Blasteran Ambon karo kepok anak-anak kluthuk ya kuwi. Oh niku lak blasteran nggih. Lek Mbak Tutik cara buah Aku. Lah niki buah sing nggih kesehatan Pak. apa kok? Apa? Pace. Sik tak urus. Nek pace iki ada istimewane lho Enak. menurutku. Enak istimewane enak. Walaupun dia itu ketoke diambu ki sengak ora enak. Sengak jane ra enak. Aja meneh kok diambu, dicedhaki wis kudu mungkuk-mungkuk kok. Pace iki. Iya, Bener. tapi nek dibelah itu ada bijinya. Ireng-ireng kae. Oh, ireng-ireng cilik-cilik Lah, kayak nik. Pringkil-pringkil ngono. Heeh. Tapi kae enak lho. Kecil kae tak wonge. Apa wis tau ngambu? Pace lho, pace. Heeh, pace. Ngono lho gumunku kok codot ya doyan gondol iki lho gumunku. Sampeyan ya tau mangan to pace, Lah, lah, lah. kepepet. Alah ora. Mergo wining iki khasiate nek nggo obat. Obat apa? Asam urat, darah tinggi, kolesterol. Ngangge niku pace niku. Moringa kalah karo kuwi. Nek boten sembuh baru ke bio moringa. Aja dijujuk to dandan. Jare Iki wis tak persiape 3 dina arep macem. Ampun dijujuk sik. Maaf aku ora ngerti Kula nyuwun ini. gesang dan. sik tau.
Jaremu pace kae, ndek kan sampean ngomong, duwe penyakit kencing manis. Dimene pace ya mari to sampean. Mari. Tahu kencing manis to? Tahu kencing manis ki 3 tahun Pak kula kencing manis. Masalah. Kan nek gawe niku kula ya ratu gula, Pak. Ngecom teh pahitan ngoten kula mentangring teng meja terus kula turi lah ngoten niku. Terus Kencing manis sih penyakit kok malah dituri ora. Mbah wong nyatane ya manis. terus urip ya, saiki urip ya omonge. Urip nek anggere kena kipas angin mati meneh. Ayo, tunggale kae lho. Iki lho, nong kulino ndelok film Walid to, takon. Apa? Iki ben takon. Ini ora pagereng takono. Walid nak Dewi boleh. Takono. Wis pokoke Walid nak Dewi boleh. Ngono ya. Sing piye to iki? Wis tak pokoke. Pokoke ngono kuwi. Nah, wong tuwa ora ngerti. Walid nak Dewi boleh, ngono ya. Walid Nak Dewi boleh. Walid nak Dewi boleh. Tak nak, Walid dah layu. Oh, nek ngono ya Walid Walidaya. Heeh. Coba Lestari mundhut saka Sing piye to Pak niku? Mula kowe buka TikTok gur live ae kowe ora ayo ngerti. Saka Walid Walidaya barang barang Huma Kamar Bayani Sohiro barang iki apa? Iya. Nggih. Pamundhut saking Bapak Kepala Desa Lestari semoga terjalin kerukunan yang hebat penuh dengan gotong royong warga masyarakat Purwosari selalu lestari. Oke. Purwosari beda pendapat ora pegat. Betul. Purwosari beda penemu ora padu. Leres. Purwosari beda pilihan ora bakal rusak sing bebrayan. Tepuk tangan warga masyarakat Purwosari. Wah, gareng ngelem tanggal 20 ben dijak. Kudu Pak, nek mboten dijak nusul. Oh, ngeyel kula Pak. Siapa yang membayar? Ya ora njaluk. Oh, ndak nyeluk. Wah, kok wis Ikhlas. mampu. Wong ikhlas. Wis mampu. Wong cukup ya. Mong kepengin ketemu pace aku. Ah, ngerti pace kuno ora iso mulih sampean. Waduh. Nah, delok wae. Sampeyan apa nyemoni aku? Iki ora ngerti Seneng ku lho. khasiate pace. Seneng Ora ku bakal sindir mulih kan kowe. anggere wayah mene iki wis wayah tawa-tawa seneng. Raketan duwene pace ditawake tegese seneng sedekah.